Yen Mbak Yu Ustazah iki pancen ya wis pinter tenan yen nembangke kaya ngene iki sing tak nggumunke sing sak ret Madangkara iki. Kaya iso. Ha iya. Gamelane barang kaya kenek nggih nabuhi himne. Nggih nabuhi mares ya kenek, nggih nabuhi qasidah ya kenek, gamelan kuwi. Aja kok mares karo qasidah. Gamelan iki nabuhi wong mendem kenek kok, Nduk. Ha iya. Saka luwese. Terima kasih Mbak Yu Ustazah nggih. Saged geser, saged istirahat rumiyin nggih. Mugi-mugi mangke saged pinanggih malih taun ngajeng pas milatipun pondok mriki. Kula suwun jenengan mangke nyinden sewengi utuh nggih. Ha iya matur nuwun nggih. Elok temenanan. Wis jan. Lan iki sejarah yang pertama lho, Nduk. Sinden Madangkara bahkan ya lagi iki dandan kaya ngene iki. Ya, cara muslim, cara islami ngene iki. Jan kaya patayat. Ayo. Ayo, patayat NU. Ayo, elok tenan malah cantik-cantik tenan. Wah, tenan kok. Saya bojoku Bukesi, rumangsaku kaya sik MTS, Nduk. Ayo. Isih bocah ya. Saya ayu wis to. Anggere pinter dandan tur ayune tidak mengumbar aurat. Lah kuwi sing luar biasa. Ya. Tur sinden saiki ya pinter-pinter le timpuh ya rapet. Saiki rapet sore mau pas latihan jigang ya. Ayo, terima kasih. Lan menika ugi wonten dawuh saking Ibu kula, Ibu Hajah Istiqomah Kondang Sutrisno ingkang aslinipun nggih Piyayi Ponorogo kanthi dawuh alhamdulillah pentas di Pondok Pesantren Ngabar. Semoga wayangan lancar dan cuaca cerah, penonton banyak. Amin ya rabbal alamin. Mau kirim lagu Perahu Layar kagem kanca-kanca PGA 81 Ponorogo terutama Ibu Hajah Nyai Supranti dan Pak Haji Sunyoto lan kanca-kanca sedaya. Nggih. Kanca-kanca menika remenanipun Perahu Layar. Nggih, Bu Istiqomah kula aturaken. Sisan nggih ngurmati Cak Yudo munggah ana pepanggungan. Cak Yudo CS nggih. Ya kanca-kanca tumpake Perahu Layar mendang rikat munggah ana panggung. Dados. Dua kali.
Alhamdulillahirabbil alamin. Sehat nggih Cak Yuda? Alhamdulillah Mas Yoyo sehat walafiat. Saderengipun matur kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salam menika sunah sing ngucapke tapi wajib kanggo sing jawab. Tapi nggih enten salam sing ora wajib dijawab. Loh, manuti ulang agama Islam ki sing jenenge wong salam ki wajibe ya dijawab ngono no. Enten salam sing mboten wajib dijawab. Nggih napa contone? Salame imam karo makmum pas ataqiyat akhir. Lah imame assalamualaikum, masuk makmume waalaikumsalam. Kuwi khusus kuwi ya. Nggih. Wah, jan gumun setahun jembleng serendeng, keronto-ronto batin kula ngantek kula brebes mili wonten wingking, ibu-ibu pesinden kalih mbak-mbak ustazah nembangaken himne kala wau. Saestu ternyuh brebes mili pas kula. Jan ketok lamun to jenengan sedih banget ngoten nggih. Mboten, Mas. Jenengan melu prihatin. Mboten. Terharu. Luwe. Sampeyan kira ngetok-ngetokne panitia dipandegani karo Pak Jainul tanggung jawab. Kanca-kanca kopen mau mboten enten sing kapiran. Mboten namung samudana namung guyon, Mas. Kula niku trenyuh pokoke nyapo aku mbiyen kok ora mondok ning ngabar kene. Tapi nggih alhamdulillah wa syukurillah putra panjenengan calon santri wonten pondok mriki. Insyaallah. Nek kula mboten saged mondok mriki tapi alhamdulillah ponakan kula menjadi santri putri di pondok ngabar kelas 2A. Alhamdulillah. Ustadae Ibu Sulfa. Hebat niki ponakan kula mondok teng mriki, Mas. Nggih. Wah, kula mlebet mriki gumun setahun jembleng serendeng. Kok ngoten? Gedung kok apike kaya ngene. Gedunge megah tur lantene ya resik tapi sayange namung setunggal, Mas. Napa? Jedinge renek ciduke teng mriku lho, Mas. Sampean sing ra modern iki sampean kabeh lak ngangge semprotan kae, ngangge shower kae lho. Shower napa wong mboten enten kok kula pipis bingung golek ciduk gak enek akhire ben resik ya tak celupne. Ben sesuk santri-santri nguras jeding ya ben kok. Tapi yang patut diacungi jempol malam hari ini adalah kekompakan dan keguyup kerukunan warga masyarakat yang juga ikut andil dalam memeriahkan milad Pondok Wali Songo Ngabar yang ke-64. Tepuk tangan sedayanipun. Wonten pantun lho, Mas. Pantune pripun Cak Yuda? Sambel tomat ikannya sepat tambah bumbu enak rasanya. Cakep. Selamat milad Pondok Wali Songo Ngabar yang ke-64. Semoga jaya sepanjang masa. Amin. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah. Nggih, hidup dengan selingkuh kakean pola. Mboten bareng, Mas. Mboten bareng mila niku. Wong niku teng mriki menika gudangipun ngilmu, pondokipun ngilmu. Nggih, nggih. Wonten dawuhipun man aroda dunya fa alaihi bil ilmi. Man aroda akhirat fa alaihi bil ilmi, man aroda huma fa alaihi bil ilmi. Enten Mbah Kiai lho nganti kleru sampean. Lho pripun to kula niki ponakane Sunan nih. Sunan sinten? Sunandar niki lho kan pakde kula to, Mas. Sampean yo ngoten lho. Artinya Nek sampean ingin dunia, carilah ilmu. Sampean ingin akhirat, carilah ilmu. Kalau sampean kepingin dua-duanya, dunia dan akhirat, maka penjenengan harus golek ngilmu atau tolabul ilmi, mencari ilmu. Niku lho, Mas. leres. Wong tolabul ilmi niku nuwun sewu. Wong menuntut ilmu, wong golek ilmu menika hukume wajib. Nggih. Minal mahdi ilalahdi. Pucet sampean gak paham sampean. Ambak aku anak kaji ya bingung lek ngono kuwi aku. Minal mahdi ilalahdi menika tegese mulai dari lahir nganti tekan liang lahat kewajiban panjenengan lan kula menuntut ilmu utawa golek ngilmu. Nggih, mula tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina ngono. Lah, leres sampean. Ayo ngono to blekok moncerot. Melu usul tapi 750 to lolak-lolok. Wis blangkone kaya ciduk dawet. Lah yo dagelan laris iso blangkone gegeden lho. Iki lho jane blangkon model apa lho kok iso kaya ngene iki lho.
Diuripne sik to. Iki mengko omah ya wis pas. Lah kok tekan kene malah ngono. Kena angin buanter ning kene ndasku malah cilik. Wong kok iso aku wis ngomong akeh ngono mang kok kowe meneng ae ki lho rumangsamu piye lho kowe iki. Nggih. Arep kon ngomong apa ning kene iki? Lho, paling ora ya usul-usul apa kan aku mang wis ngomong, wis ngendika karo Mas Kangko, nek ning pondok Mas Cahya Kuntadi, Mas Cahya putrane Pak Sukron Suwondo, adike Mas Kalinggo Mas Kangko ya Mas Cahya Kuntadi iki. Iya. Kleru terus ora tajak neh kowe. Mboten. Kan wis wawan pangandikan to aku. Lah mawon. Nek ning daerah kene iki ning pondok ngabar kene iki kan godange ngilmu. Mulane kewajibane awake dhewe iki pertama menuntut ngilmu utawa golek ngilmu kuwi wajib awake dhewe nggih to Mas Yaya. Leres nggih. Kewajibane menungso ki menuntut ilmu utawa golek ngilmu ngono lho. Kowe iki omonganmu ki bener, tapi ora bener. Lho kowe iki omong apa to kowe iki? Omonganmu akeh ning sing mbok omongno mau. Bener, tapi kurang bener, ora bener. Lho piye to cah iki? Balenono omonganmu. Kowe iki nek ngomong nganggo waton aja waton jeplak lho kowe. Iki ning pondok lho. Sing ngomong ning sarean ya sapa? Kowe iso nggelar kudu iso gulung. Iso buka kudu iso nutup. Kok ngomong nek omonganku bener ora bener ki maksudmu piye? Balenono omonganmu mau. Manungsa ki wajibe menuntut ilmu, Mas. Nah, iki lho. Ilmu ki salahe apa kok mbok tuntut? Mongko sing kudu dituntut wong sing salah. Salah ilmu ki apa kok mbok tuntut iki lho. Berarti keliru. Ya keliru. Ora bener kuwi. Wajibe awake dhewe menungsa urip golek ngilmu. Nah, iki lho golek ngilmu. Ngilmu apa ilang kok mbok goleki? Ngilmu apa ilang mau goleki? Menuntut ilmu. Loh, salahe apa ilmu mbok tuntut? Golek ngilmu. Apa ilang? Kok angel ya Mas omong-omongan karo wong ngene iki. Lah sing bener ki lho piye menuntut salah, golek salah. Sinau ngilmu. Sing bener ki lho piye? Sing bener kuwi dikaji. Ilmu kuwi dikapakne? Dikaji. Lah carane dikaji yo lewat ngaji. Weh, lewat ngaji manggone ya ning nggon pondok pesantren ngene iki. Ngaji ning nggon pondok pesantren. Weh menuntut keliru, golek keliru tapi awake dhewe mengkaji utawa ngaji ilmu. Wah, bocah rupane ki blekok moncrot ngene lho kok iso. Ora sampe moncrot ya. Kok iso rapat moncrot? Ya mung cemet ngono tok. Wong kok cengengesan rumangsaku iki luar biasa lho Mas Mondol. Ya. Awake dhewe malam hari ini para kiai sepuh sampun kepareng nenggani, para ustad-ustadzah kepareng lenggah, sedaya para penonton sedaya lenggah. Beteke namung napa to Mas ya? Napa? Wong urip ning alam donya menika lak sing digoleki namung telu. Siji ngilmu sing manfaat, loro sedekah jariah, telu putra sing soleh lan solehah sing iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tua, sing iso ndongakne wong tuwa. Nggih, sangune wong mati telu niku. Betul. Lah padha kalih dalu niki. Niki lak termasuk ibarate wong Jawa mastani kan nandur keapian utawa nandur kabecikan. Itu yang patut dicontoh, nandur keapian lan nandur kabecikan. Hebat Mas Mondol. Ngono ki omonganmu wis bener. Lho, kok modelmu kayak keminter wis bener omonganmu kuwi. Lho, ya wis bener to Mas kita. Nang ndi katane ya ngono kuwi. Nandur kebaikan. Nandur kebecikan. Nandur keapian. Apa wit mbok tandur? Nandur umume wit kok nandur kebecikan. Lah nek kabecikan kudune ya dilakoni. Ora kok ditandur. Wit kok piye mbok tandur? Ya ki omongane ya bener kuwi. Kebecikane kudune dilakoni. Dilakoni awake kudu nglakoni sing becik, nglakoni sing apik. Lah ya sing tak karepne nandur kabecikan ki nglakoni tumindak apik ngono lho Mas Mondol. Apa wit mbok tandur iki lho. Nglakoni tumindak sing apik. Mulane
manut dawuh mbah-mbah rumiyin. Nggih. Ada sebuah falsafah dari mbah-mbah biyen yang masih relevan pada saat ini sing nek awake dhewe gelem goceki insyaallah bisa slamet donya lan akhirat. Napa niku, Mas? Tembunge mbah-mbah biyen niku nak sapa sing nandur niku bakal ngunduh. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti bakal nganggo. Niku falsafah mbah-mbah biyen yang luar biasa sebab menungso menika ngunduh wae pakarti. Hukum karma. Sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing sing gawe bakal nganggo. Omonganmu ya ora kena nggo patrokan kabeh. Kok mbok salahne terus? Lha kuwi ngendikane mbah-mbah biyen lho. Mbah-mbah biyen iki para pujangga sepuh biyen kok mbok bantah ki lho. Omonganmu ora kena nggo patrokan. Kok iso? Jaremu mong apa? Wong nandur bakal ngunduh. Lah nek dipangan wereng apa ngunduh? Lah nek diterak banjir ngunduh. Oh, utang mesti bakal nyaur. Lah, utang mesti nyaur. Alah, tonggo kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. Wong gawe mesti nganggo. Lah, wong duduk kubur kae par tinggoni dhewe. Wong duduk kubur kae ra mungkin tinggoni dhewe, malah sing ranggae lho teko-teko karep mlumah. Wah repot ngeten iki omong-omongan nek mboten sejajar SDM Mas ya. Mboten saged. Lah nek nuwun sewu nek panjenengan lan kula ibarate menungso lak menungso jangkep. Nuwun sewu nek kangge Mas Mondol nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu kula buka lho. Lah dalah lho niki lho. Lho pripun ngeten iki? Pripun? Wong sirah kaya lato-lato. Ngawur. Lah nek panjenengan lan kula nuwun sewu lho Mas ya. Cara menungso niku kan saka sarandene badan pucuking rambut nganti pucuking jempol lak jangkep. Leres. Mustaka ana rambute, rambut ki tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ngemot barang sing tumata. Mulane gunane mata ki kanggo nyawang kahanan sing apik. Kuwi gunane mata kanggo nyawang. Alah, enek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kayak nek matane ya ora kena nggo nyawang. Wah, iki gundul ki ya ngejak golek perkara kowe. Tak udun ana matane. Udun kena matane ora kena nggo nyawang. Sebab udun kae ora duwe kuping. Coba nek duwe kuping mesti iso ngrungokne barang sing apik mergo tugase kuping kanggo ngrungokne. Wajan kaya nek kupinge, panci kaya nek kupinge, kok ya ora iso ngrungokno. Kaya meneng ae mbok celuki, jal nyauri apa? Weh, kok iya ya Mas ya. Bener kuwi ya. Lah wajan karo panci lak gak enek lambene. Oh, iya ta? Coba nek duwe lambe, mesti iso ngomong, mesti iso ngendika sebab duwe lambe. Sumur kae lambene gedhe kok ya ora omong. Sumur kae ora iso omong mergo ora duwe untu. Lah, iki lho. Lek duwe untu mesti iso omong. Nek duwe untu iso omong. Graji kae teko pucuk teko bongkot kae untu tok. Kok ya ora omong. Anane ra omong mergo graji areng graji cengelmu ngono. Lah, nesu. Nuwun sewu. Kula terus nih Mas niki. Lah susi mangkel ya aku ora. Graji nyapa Mas? Teko pucuk teko bongkot kae untu tok kok ya ora omong. Lah sebab graji ora duwe sikil, nggih ta Mas? Betul. Coba nek duwe sikil mesti iso mlaku, mesti iso mlayu sebab duwe sikil. Angger duwe sikil iso mlaku. Kae sing dilenggahi para Mbah Yai, Pak Yai kae apa kae? Kursi. Sikile pira? 4. Kae kok ya ora mlayu kok meneng ae dilungguhi kok ya ora ngalih. Lah anane kae ora ngalih mergo kae benda mati. Lah anggere benda mati ora iso lunga, ora iso mlaku. Nek benda mati ora iso mlaku. Sampeyan roh sepeda motor. Ngerti? Roh mobil. Ngerti. Nika benda mati menapa benda hidup? Mati. Lah kok mlayune malah banter. Anane mlayu banter mergo duwe mesin. Anggere nek mesine mesti iso mlayu banter. Mesin jahit kae ya nek mesine. Kok ya ora mlayu kok ya meneng ae ngenggon ae. Oh, ingah-ingih. Lho, se. Kowe kanjeng siswi. Wis santri ngendi to omongane kaya ngono? Omonganmu pisane kok encelegit to, Mas. Rumah aku kok. Aja kalah sak yuda. Nggih, kowe engke ngomong apa? Nek enek mesine mesti iso mlayu. Lah, mesin jahit kae nek mesine ya ora mlayu kok ngenggon ae. Lah sebab mesin jahit lak dipancal, gitu Mas. Apa wae angger dipancal mesti munyer. Apa wae nek dipancal mesti munyer. Apa wae nek dipancal mesti munyer. Ora mesti. Lah kok ora mesti? Bojoku ndek tak pancal kok malah minggat. Mbok pancal pas apane lho wi? Tak pancal pas cengele. Malah minggat no.
Lah ra minggat piye wong bojomu mesine ya bosok ae. Wong kok senengane srekalan lho wong ki ora oleh ngono wi Mas Mondol. Iki ngerti ya. Mas Yoyo iki sapa? Ambak-ambak kaya ngono Mas Yoyo ki dadi dalang ki tugase mudal piwulang. Ibarate kawruhe wis akeh, kowe ki luwih enom tinimbang Mas Yoyo. Mas Yoyo luwih tuwa, kowe hormato. Wong ki nek tuwa kuwi luwih pengalaman, nek enom ki pengalamane kurang. Pengalamane luwih akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Dadi nek wong tuwa luwih apik tinimbang sing enom. Kowe roh Sengkuni. Roh Puntadewa. Puntadewa ya roh. Sengkuni karo Puntadewa tuwa ndi? Tuwa Sengkuni. Nah, kae apik endi Sengkuni karo Puntadewa? Apik oh iya Mas iya. Nah, nyonto Sengkuni lho. Nek lek buah apa ya? Lah. Yen buah anggere sing tuwa mesti legi, nek lek sing enom mesti kecut. Contone pelem nek tuwa legi, nek enom kecut. Gedang nek tuwa legi, nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu kowe. Kalah kowe genan. Kalah kowe. Wis yakin kowe? Yakin. Nek sing tuwa kuwi luwih enak tinimbang sing enom. Bojomu tau kelanjangan bung? Sik. Oh iso tekan bung iki lho. Sabar Mas, Mas. Pelem ya Mas ya. Pelem kan nek tuwek legi. Tapi nek enom kecut. Gedang kae nek tuwek ya legi. Tapi nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, wis aja mbok bantah. Wis mesti ya wi. Iya to. Aku arep takon. Takono Mas. Bojomu tau kelanjangan bung ora? Tau masak jangan bung? Tahu ora Mas? Ya tahu diakoni tahu. Ya tahu to Mas, wong omahku Ngawi Ponorogo ki imbang senengane jangan bung. Lah kae sing dimasake sing enom apa sing tuwa? Ya gak mesti sok-sok enom, sok-sok tuwa ya Mas. Ya gak ya jenenge bung ya mesti sing enom to Mas kok iso. Kok gak sing tuwa ae? Ben rampal untumu. Ngene iki lho wong kok iso rumah saku ngono kuwi jenenge sadis Mas. Aja kulino ngono kuwi. Sik Mas Mondol rene tak takoni. Pripun? Iki lak ning pondok Wali Songo ngabar. Nggih. Dalam rangka milad. Nggih. Milad iki apa aja? Milad niku mingkem geketilat. Alah. Goblok. Aduh ngono. Kowe ora ngrungokne iki milad yang ke-64. Ke-64. Milad ki padha karo HUT. Oh, alah yo roh nek HUT. HUT ngerti. Diwaca piye? Hut. Kepanjangane Hut. Alah. Kok iso? Iso Mas Yoyo ing golekne kok iso. Milad iki padha karo HUT. Iya, roh aku. Lah ya HUT iki lho apa? Hut. Kepanjangane? Hut. Maksudnya hane apa, une apa, ngene lho tak tene kandhanane. apa ngono lho. HUT, H ki hari, U ki ulang tahun, T ne tahun. Dadi hari ulang tahun ngono. Oh, berarti H niki hari, une ulang, tene tahun. Berarti HUT. hut. Alah. Wong kok iso bahas hadhut. Paling ora awake dhewe bersyukur. Pada malam hari ini yang ke-64 nek kula ngonceki gampang mawon Mas. Pripun Mas? 646 itu menggambarkan rukun iman ada 6. Betul. 44 itu artinya arah kiblat yang bisa diterjemahkan. Betul. Wong kitab niku enten sing tersurat, enten sing tersirat, ada yang tertulis, ada yang tidak tertulis. Tulisan sing tanpa papan nanging kena diwaca menika 4 yaitu arah kiblat. Leres. Ada timur, ada utara, ada selatan, ada barat. Nggih. Timur artinya wong urip hati-hati nggunakne umur. Iya. Umur ki mung sedelo, ibaratnya mung mampir ngombe. Leres. Nek wis hati-hati nggunakne umur, baru berikutnya utara. Apakah utara? Urip hanya sementara. Gunakno seapik-apiknya, gunakno sebaik-baiknya untuk menuju ke selatan. Nggih. Sela-selane uripmu gunakne kanggo sholawatan ben antuk menapa menika berkah ridho lan syafaate Kanjeng Nabi merga taunana windanana gedhongana kuncenana wenungsa ning diparane mesti barat. Barat maknane nek wis bar kondur ning akhirat.
itu makna yang tertulis dan makna yang bisa dijabarkan. Tepuk tangan untuk Cak Yudo luar biasa. Milad yang ke-64. Kowe ora paham. Bengi iki kan termasuk ya ibaratnya pondok ngabar itu sedekah rasa, nggih to Mas? Dono rasa. Dono rasa utawa sedekah rasa nek mbah-mbah biyen ngarani wong sedekah kuwi ora roboh, malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bathi, ora lokak, malah kebak, tuna satak, bathi sana. Paham kowe ternyata. Paham lho Lele. Lho iya. Maksudnya wong sedekah ora roboh saya bakoh, ora melarat, malah kuat, ora lokak, malah kebak, ora rugi, malah bathi, tuna satak, bathi sana. Masyarakat pun paham Mas. Nggih. Nek bondo niki titipane pangeran, titipane Gusti Allah. Bondo mung titipan, mula kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Hebat luar biasa ya ngono to Mas Mondol. Gak Kok ora piye? lah ngono kuwi lho omonganmu akeh iki ketoke wong pinter iki malah bodho lho. Kok sing to Mas Mondol nun sewu awake dhewe diparing rejeki karo Gusti Allah, dititipi to. Lah gandeng dititipi karo pangeran, ya kudu diparingke karo wong-wong sing mbutuhake, sing uripe rekoso, uripe susah ngono kuwi. Sampeyan niku keliru malahan. Kok kleru? Lho sampeyan ngendika lek bondo niku mung titipane pangeran to. Leres. Lah ibarate ngaten mawon, misale sampeyan titip sepeda motor bakal dijimuk ora? Ya jupuk genah. Titip helm bakal dijimuk ora? Jupuk. Padha kalih niku, Gusti Allah niku nitipne bondo donya niku ora kon ngeweh-wehne ken ngopeni. Mengke nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Mas, bondo sing tak titipne kowe kae ndi?" Pun kula wewehne wong akeh. "Hayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa?" Iki piye to ki Gusti Allah padakne karo maratuwane lho. Lho, titipan iki Gusti Allah ki pangeran sing gelar jagat, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Welas, Maha Asih. Ora pilih kasih. Lah, tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani nggugah sapa? Aduh Gusti. Gusti nuwun sewu kula jelasne. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Paham. Ngene lho intine ae lho ya. Wong sing sedekah kuwi oleh rahmat titik. Wong sedekah oleh rahmat. Ya. Kowe sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah Bojoku. berarti sing oleh rahmat bojomu. Berarti kowe nyedakno aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso? Lah dientukno rahmat. Lho, maksude entuk rahmat ki entuk wahyu saka Gusti ngono lho. Lah engko anakku melu sapa? Oh malah dientukno wahyu. Tegese rahmat wahyu ki entuk nugroho saka pangeran lho. Lah malah koyo telu. Rahmat wahyu nugroho. Widodo. Lah malah papat. Slamet Mbiyuh malah Basuki. malah geleput no bojoku. Wah, kaya sakmono mbane kok ora paham iki jane paham sing tak omongne apa ora rahmat kowe iki ngerti apa ora jane karo rahmat. yo ngerti. Iki rahmat sapa? Rahmat bakul bakso. Alah. Ngawur. Welas asih pangeran kok iso cengengesan. Angkit rahmat bakul bakso. Sinambi kalane nganggur gliak-gliak waton kecandak gremet-gremet waton slamet. Leres, Disiapi mbak-mbak pesinden sing wajan. Nggih, patayat nih lho nggih. Wah, kaya grup Gandeng mriki niku anu Cak Yudo. Nggih. Lekangging gembleng para santri wan santriwati. Betul. Mila dipun kudang dipun dongaaken mugi-mugi dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin. Lagune ya kuwi alamate anak soleh. Siap. Dene ingkang nembangaken genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ingkang aslinipun saking Tulungagung. Nggih. Lenggah napa kalih jumeneng Mas? Jumeneng mboten napa-napa. Oh, siap. Jumeneng ora pargoe. Ayo. Iya nang jumenengan nang coba kaya apa. Nggih, nyuwun pangestu, nyuwun palilah karo Mbah Yai. Ngono kuwi. Terutama karo Mbah Yai Ihsan kudu nyuwun pangestu. Ya, ngono kuwi kudu nyuwun pangestu tenan. Karo Mbah Yasin ora masalah, malah seneng Mbah Yasin. Ayo ngono kuwi. Pak nyuwun pangestunipun nggih. Kula ajeng nembang. Mangdongane mugi-mugi mboten luput. Amin. Terus mboten lali. Terus mboten kesrimpet soalnya niki kedawan, Pak. Nyuwun pangestunipun nggih. Lah lek mengukuri piye? Kowe ora perkara roke sing kedawan, sikilmu ae lho kendeken iki ya. Lah kowe lek ngukuri pirang-pirang dina pesene seminggu punjul lho kuwi. Nggih ngaten. Oh. Walah. Alah wong kadung ngukur bae nyewa. Lho ora. Mboten. Ngawur.
ngawur. Rena turut cempol Pak, wah nyepeleke Pak. Astagfirullah. Blondo ning PGS ora nyewa-nyewa. Madak nih. Gawe dhewe to, tak kira nyewa. Nggone dhewe iki. Ngawur ae. Ngawur terus. Ning gua awak dienggo ya pas iki. Lah lek klambine mondol genah nyewa lek kowe iki genah. Nyewa. Kok nyewa to Pak? Niki ngampil lho namengen mboten. Sewengi 750 iki Mas. Nggih. Jeneng diaturake sing apik, alamate anak soleh oleh teman-teman Madangkara. Mangga. Ya Ndek. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang tihin lisane halus ngendikane kapindo mulya ning wong tanggung jawab orang ngampulane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab